Umpama antara sarira Sambhawa ngantos rasa kala nyalis lumpang antar-antar uripe mangkendhan-kendhan pupuse bebasan sumundhalik antariksa. Bebasan sumundhalik antariksa sumundhalik kayangan Suraya handamel kagete para Jawata agung wonten ing kayangan Suraya handamel para dewa dewi. Suraya kapal para dewa dewi para sari para widodara lan widodari kang samya tumurun wonten ing arsa padha sigra anggrawi sumbere goro-goro bumi kakak diri-diri para karadene sampun sigra adep kusing depokan kepelun kang abdi papat pagelaran jawi menika ateges berene Sambhawa medang jeng setan prigentayangan tetekan genderuwo elu-elu Banaspati menika hanamung damel ragange swasana para Sambhawa segera meminta bareng-bareng Gusti ingkang akarya jagat Gusti kang kakang murwedat mugi antara kalis dening para kadang putra kang sami pinanggih rahayu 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 kalis saking sabina wong wilahing sakaring bawana langgeng sengko jebal kesane Gusti kang gawe papa sing koprak sura-sura sedira jaya kalebur sebrasta dening pangastuti teka wekdal kasute setya budaya tegese drangkara gemelar topalan sing sabar anarima saparang ngatur becik kawatan munduh wahing pakatikan becik gedhe kang kala bakal ketara sinten kang tebena temen ing kono mestilin bakal tinemu sapa kang tebena kala ing kono wahyuning bakal sirna kalakon sira kalawung ning sadadane Gusti kang gawe pamasedrat mugi antara kalis Radayane pecen menika pianggel beri Sambhawa ketupat kebebete kadya boten Kyai Nagasasara sareng kula jemangkah ingkang kerau kepi Bantala. Para Sambhawa sikra mamita marang barengane Gusti kang gawe pamaseka prayantana bala saka wetan bali mengetan yantana bala saka kulon bali mangkulon. Yantana bala saka lor bali mangalor yantana bala saka kidul bali mangidul. Yen asalmu saka lemah tak jaluk bali dadi lemah. Yen asalmu saka angin tak jaluk bali dadi angin, yen asalmu saka banyu tak jaluk bali dadi banyu, yen asalmu saka geni tak jaluk bali dadi geni. Para Sambhawa segera meminta barang-barang dari Gusti ingkang gawe pepaseka tratu di antara kalis dening para kadang putra kang samya pinanggih rahayu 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 kali saking sabina jaya wijayati jaya klebur subrasta dening para stuti rahayu